Tata adicara adat Widhi-widira kang sineker wonten ing laladan Plasa Randwajir kang kapratitisaken Sanggarias Desita kang mijil saking laladan Wonokerto Bacak. Tata adicara bobot timbang Sriatmaja temanten kekalih dening Rama dalasan ibu. Mugi boten bang jindi bang ciladan, boten pun beda-bedakaken punapa dene putra mantu, punapa dene putranipun piyambak. Paripurna bobot timbang Sriatmaja temanten saripit kawisuda dening Rama Tarmin SPDSD. Japa mantra kang mandi katamakna dening Bapak Tarmin SPDSD dening Sriatmaja temanten saribit. Mugi anggenyo kebir wonten madyaning bebrayan agung. Tansah ayem tentrem bagya mulya dadosna keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Paripurna Bapa Tarmin dalasan Ibu Sunartini kawisuda Sriatmaja temanten saribit kalajengaken kacar kucur. Kacar kucur wong liya dadi sedulur. Kembang menur. Donya kaya kaaturaken dening panjenenganipun Bagus Rudi. Kaaturaken dening Sriatmaja. Diajeng Roro Ayu Devira Manialis Tanti Sarjana Pendidikan. Terus apa rek? Iki kok ono beras kuning ya duit receh. Kok disok kaaturake dening Sriatmaja temanten putri kuwi werdine apa ta, Dru? Ngene rek. Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Ya kuwi kang ngarani kacar kucur. Wong lanang kudu iso ngrungkepi ya ngayomi ya mbutoi. Sedaya guna kaya kaaturaken dening Sriatmaja temanten putri aja sampe ana sing kecicir. Ngono. Iya. Ora etuk ana sing kecicir sithik wae. Iya. Nak aku ki ora kok, Dru. Nak gajian ki tetep tak sisihke sithik tak dokokke ning pecis ben supaya ra konangan bojoku. Kuwi ora becik. Nak munggoku becik kok, Dru. Lah kok iso? Wong lanang ki nak lunga ya butuh udut, ya butuh bensin, kumpul kancane ya butuh jajan. Wong lanang ki nek ora nggawa dhuwit ning sangkan paran, alah ingah-ingih terus. Oh, ngono. Ya kuwi apik ning ya aja akeh-akeh. Ibu Pangrengga Busana sumene sawetawis awit para kadang-kadang kaneman badhe paring pangestu dumateng Sriatmaja temanten kekalih. Sumangga para kadang kaneman. Iki para kadang-kadang kaneman pamulat-pamuladi. Ugi paring donga pangestu dumateng Sriatmaja temanten kekalih. Mugi enggal nular. Ndang etuk judune sing urung do kerja ya muga-muga ndang pikantuk pekerjaane
sing ijek sekolah ya mugi-mugi tansah lulus pikantuk ilmu ingkang manfaat. Sing wedok ya jen ayu-ayu ya, Tru. Iya. Sing lanang ya bagus-bagus. Apa meneh MC-ne sing gendut iki Mas Ganes. Jan bagus tenan. Kuwi ya MC kondang, Tru. Nyuwun pangestu dumateng para kadang kaneman mugi hajat lan niate temanten kekalih tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Anggen lelumban wonten madyaning bebrayan agung tansah pikantuk berkahing Gusti kang Maha Agung ninjih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terus ya Ren, iki ana Widyawati cacah loro. Jarine saka Wisanggeni, lah kok ora dikon nyanyi iki piye to, Truk? Mau ki jarine wis kesel, wis sak untara akeh sing nyanyi, mengko ya jek ana saline barang. Jarine ya sithik-sithik eding. Oh ngono. Ya ki mau ning mburi wis do ngomong, iki engko bare jam pira ta, Truk? Ya kurang luwe ya jam setunggal. Wong pancen iki mau ya rada telat, maklum wong Magelang kuwi liwat Kopeng kuwi nak dina Minggu ki dalane macet ngoten Pak nggih. Jane mangkate nggih mun jam 8 ananging gegandengan dalane macet sak untara 1,5 jam ning Kopeng ora iso obah. Nggih aku ya ngalami main ning kono dobel sampai tekan gone ya telat. Nggih nyuwun pangapunten Bapak Ibu ing mbok bilih sak mangke adicaranipun radi molor, nggih nyuwun sabar sak wetawis. Kabeh kuwi mau wis direncana, ning kabeh kuwi mau ya mesti ana wae sing kurang. Iya. Lang dinulang dening Sri Atmaja temanten Saripit kang arane Kembul Bujana. Kembul Bujana kuwi apa to arane, Tru? Ya kuwi kang awujud sing jenenge ana tumpeng. Kuwi ana lomboke, ya ana tomate, ya ana brambang bawange, ya ana iwake. Kuwi bebasan wong urip wonten ing alam donya kuwi wujude tumpeng lancip nyawiji. Kuwi bisa nyawiji dumateng ngarsanipun Gusti kang Maha Suci. Gusti kang Maha Agung yaiku Gusti Allah Subhanahu wa taala nindakake sedaya dawuh-dawuhipun. Oh ngono. Bar madang ki mesti ngombe ya, Terus. Iya ben ora seret. Wiyana werdine, Terus. Ana kuwi kang ngarani ngunjuk Perwitasari, banyu Perwitasari. Anggennya omah-omah Sri Atmaja temanten Saripit mugi tansah bening panggraitane ora grusah-grusu. Lang dinulang unjuk tirta wening. Dadak nganggo silang-silangan barang. Ya kuwi jenenge wong seni. Nganteni lanang wedange kon ngentekke, Mbak. Heeh. Nganteni lanang wedange kon ngentekke kuwi minangka jamu, diombe ditekke sik. Heeh. Dikekke sik wedange. Ditekke diunjuk. Heeh. Ya wis ra apa-apa, engko ganti jamu ra apa-apa. Paripurna lang dinulang ugi ngunjuk tirta wening kalajengaken Sri Atmaja temanten Saripit badhe sungkem mangabekti dumateng Rama dalasan ibu ingkang sampun hangukir jiwa lan raganipun wiwit wonten alam kandungan dumugi alam fajar kang gumelar ngancik wonten madyaning bebrayan agung ugi ingkang sampun pikantuk sumoho kasuwun dhahar kanthi etsa iki wujude saking panjenenganipun ingkang hamangku gati nuninjih panjenenganipun Bapak Tarmin sarjana pendidikan SD nuninjih ugi panjenenganipun Ibu Sunartini. Wiket mau ngomong wae iki ora kesel to, Tru. Ya kesel. Ning kene jejibane
anggenipun nguriuri kabudayan Jawi ben boten nalingsir saking negara Indonesia. Ayo saiki penyanyi niki diunggahke ben ora jagongan wae. Ayo, ya kene tak unggahke. Aku ya wis kesel. Kawit jam 8:30. Kene sapa iki mau Mak Mimin apa? Oh, kene juragane Mbak Anis. Marak sowan kene Mbak Anis. Us. Wis ngono tok wae. Wah, kene diajeng. Kene marang nyedhak marang pun Kakang. Atur lelipur marang para sagunging tamu. Bos. Pak Jan sing gulung-gulung ngono biasane. Aku biasane ya ngono. Nggih. Aku nak wis nganggo kumis. Heeh, nggo kacamata. Nganggo kacamata mbuare jungkir gulung rono gulung rene. Nggih, nak saiki ampun. Aja. Engko malah sope iki numplak kabeh baksone. Aku ya kuwi, malah aku rada nambani aku rada iso. Ini masalahnya ora ana dukun reok to. Ora ana. Ora ana wong kek mantu kon ora nganggo dukun reok. Anane dukun nganten. Oh, dukun nganten. Mbak Desita. Nggih. Ya jan wae. Biasane malah seneng kok jenengan. Ora wani aku. Ora wani. Dina iki aku pokoke ora wani, dina iki aku pokoke iki agek lurus. Lurus-lurus wae. Heeh. Ya kena ayo dikai atur lelipur. Sinambi dahar menika wonten tak inguke ana sop. Sop. Iki ana sop. Mangke ugi tasih wonten daharan malih. Monggo kaaturaken diajeng tetembangan saking Wisanggen. Diucapkase kanggo temanten berdua. Nggih, spesial buat mempelai berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah dan barokah. Amin. Ya Rabbal alamin. Biasane dongane penyanyi iki lumayan mandi. Amin. Ini sing paling mandi ya Pak Kiai. Nggih. Mangga diajeng. Allahumma cukupono loperono. Amin. Keluarga sehat kabeh, duitake beras akeh. Amin. Kuwi Mbak Mimin banget. Mbak Mimin. Amin. Duwite akeh, berase ya akeh. Menroke ya akeh. Iki juragan mentok karo juragan pitik. Mateng mentah siap gas. Allahumma cukupono luberono. Amin. Keluarga sehat kabeh. Amin. Anak akeh. Amin. Bojo Akeh. bojo akeh ya. Kleru ya? Anak akeh. Bojo. Soleh. Wah, tak kira ki bojone akeh, jebule anake akeh, bojone soleh. Soleh. Heeh. Nggih, bojone Mak Mimin soleh. Ora Pak Nono. Pak Nono. Heeh. Semoga kateraken. Kang tinta kaji. Amin. Barokahe Kanjeng Nabi, sinten kang sregep ngaji, insyaallah kathah rezeki. Amin.
yen ngajine etuk insyaallah donyane ugi etuk. Nggih. Semangga wisanggeni. Semangga samangke setunggal tembang punika paripurna samangke kalajengaken Toto Adicara ing pilih ingkang badhe foto sinarengan mempelai berdua monggo dipersilakan. Kegandengan para kadang-kadang kaneman anggenipun atur leladiwus paripurna kepareng hang lajengaken Toto Adicara candhaipun. Semangga Pak Jan. Nggih, sanggya para rawuh para lenggah kalajengaken Toto Adicara candhaipun nun inji atur pambagya harja kawilujengan ingkang badhe kasalirani ingkang kirmatan Bapak Untung Haryanto sarjana ekonomi kaapit panjenenganipun Bapak Edi Suyanto ugi panjenenganipun Bapak Arifana Wahyudi. Katur dumateng
para-para ingkang piniji kasuwun jengkar saking papan palenggahan tumuju wonten ing papan pamedar sabda. Temanten kekali Rama Dalasan Ibu kasuwun jumeneng sawetawis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tentrem rahayu wilujeng. Mugi Gusti tansah berkanya dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ing mriki kula marak sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun para pinsepuh sesepuh sami lenggahan Aurat Mradaba panjenenganipun Bapak Tarmin Sarjana Pendidikan sekalian kinin matur wonten ngarsa panjenengan mbabar punapa ingkang dados wigatining pahargyan ing siang punika. Kunjuk wonten ngarsanipun para pinsepuh sesepuh aji sepuh ingkang dateng kasepuhan ingkang hanggung mestuti dateng pepoyaning kautamin ingkang kinabekten. Para alim, para ulama, para kiai, para pandhita, para pangarsaning agami ingkang rinten tandu tansah sumanding wonten wahyuning kitab suci lahi. Insyaallah minangka dados manuntun manembah marang Gusti ingkang Maha Wikan. Ingkang kula mulyakaken. Kunjuk wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyane negari ingkang dados pamomong pangayom saha pangesuhipun para kawula dasih ingkang tansah sinubeng ing kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Sumarno sekalian dalah brayat wangombyong pinanteng manten minangka ingkang tansah kula hormati. Kunjuk wonten ngarsanipun para sanak kadang mitra pitepangan sanak tangga tepalih. Sumrambahipun karo kadang ngurda muda-mudi ingkang pantes anampi pakurmatan. Dumateng grup Pisang Gede ingkang sampun paring panglipur dumateng sandiyaning para tamu sedaya ingkang nambahi saking swasana pahargyan ing siang punika. Nuwun para rawuh kakung saha putri ingkang winanting basuki. Semonggo sami kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit babaring kanugrahan kula panjenengan saged sowan mangkempal manunggal kanthi karharjan boten wonten pambangan tunggal muka nuhun dipamrit saking ming pamugati panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian. Para rawuh, para lenggah.
Panjenenganipun Bapa Tarmin Angambali sugeng rawuh dumateng sandyaning prolenggah ing mbok bilih. Kala wau anggenipun Bapa Tarmin dereng saged jawat apta sedaya. Sepindah malih panjenengan kasuwun lenggah kanthi martika nderekaken adicara dumugi purnaning pawiwahan semangke. Ing salajengipun kula ing mriki kepareng kadhawuhan babar saha medhar punapa ingkang dados wigatining pahargyan prasaja ing siang punika. Pilih panjenenganipun Bapa Tarmin wonten ing dinten punika Surya 12 Oktober 2000 selangkung panjenengan rumaos bombong bingaing manah badhe matur priyangga mboten saged namung kandhek wonten telenging manah. Lumantar kula panjenenganipun Bapa Tarmin wonten ing dinten punika panjenengan handhetepi saperangan darmaning tiyang sepuh marga Siti putrinipun pun Roro Ayu Dewi Rahmania Listianti sarjana pendidikan ingkang sampun kadhawuh kalian Bagus Rudi sarjana teknik putra kakung panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Sriati ingkang pidalem saking Bandung Rejo Kecamatan Bandung Rejo Kabupaten Magelang. Dumateng para ranggah para rawuh ingkang kula hormati, bilih pinanten manten sekalian sampun handhep tepi nindakaken tata cara adat utawi agami utawi tata cara pradatane negari. Bilih pinanten manten sekalian sampun ijab saha kabul kula wau enjang kirang langkung tabuh pitu enjang mapan wonten Mushola Al Hidayah Ploso RT 3 RW 6 Ploso Randu Acir. Rahayu lulus kalis ing Rubido. Pinanten manten sampun nindakaken akad nikah awit pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung saha berkah pangestu saking panjenengan para rawuh sedaya. Pramila ing siang punika panjenenganipun Bapa Tarmin nglajengaken ngrawuhaken sanak sederek tangga tepalih mitra pitepan ingkang kansuwun tambah berkah doa restunipun dumateng pinanten manten sekalian. Mugi-mugi anggenipun ngayebdayan agung ing samanggih dados keluarga ingkang tansah hayu ayem hangayomi, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pikantuk kanugrahan golek kencana ingkang saged tata jalmu, putra putri ingkang sulih iya ing warni, putra putri ingkang soleh lan solehah. Sagung para lenggah pinar ingkang kula hormati, bilih panjenenganipun Bapak Tarmin ngawontenaken tasakawuran walimatul nikah menika. Panjenenganipun rumaos badhe ngluwaraken ujar bilih anggenipun pinanten manten putri ing mbok bilih ing tembe sampun winanci ngancik kadewasan kawengku putra pikantuk wahyuning jodho panjenenganipun badhe angrawuhaken sanak sederek tangga tepalih keluarga ageng Magersari. Kanthi gebyaring pahargyan punika mugi-mugi Bapak Tarmin anggenipun kagungan hajat
misuda miwuh putra putri kalipun ing samanggih tansah mangya rahayu lulus kalis ing rubeda saged nglajengaken punapa ingkang dados panyuwun saking panjenengan keluarga. Mugi-mugi Bapak Tarmin anggenipun kagungan hajat menika saged lulus kalis ing rubeda boten wonten pambengan tunggal penumpu. Ing saklajengipun lumampahing adicara punika sampun karacik karantam kanthi tebih wingking saking keluarga. Kanthi kabantu sanak tangga tepalih. Sumados ing tembe adicara menika boten wonten kuciwanipun. Ing mbok bilih dumugi purnaning pawiwahan ing samanggih kula kinten kathah kekiranganipun. Panjenenganipun Bapak Tarmin Lenggono nyuwun agung isih samudra pangapunten. Atur uninga panjenenganipun Bapak Tarmin wonten pahargyan prasaja miswida putra putrinipun ing samanggih boten kepareng hanampi awujud punapa kemawon. Anamung panjenengan Bapak Tarmin nyuwun pandonga berkah pangestu doa restu panjenenganipun para tamu sedaya. Mugi-mugi Bapak Tarmin sekeluarga dalah pinantemanten sekalian. Pinaringan karahayon, kawilujengan, kesarasan. Awit uninga putra putri sing kang dados manten menika wekdal ingkang sekapun kepungkur pikantuk pocoben nandang gerah sawenawis nanging kanugrahanipun Gusti putra pinantemanten putri rahayu wilujeng saras bagas saged nglajengaken punapa ingkang dados cita-citanipun ngabdi wonten madyaning dunia pendidikan. Para rawuh, para lenggah ingkang kula hormati. Kula kinten mekaten atur kawula. Sepindah malih nyuwun pandonga astumkara panjenengan. Mugi-mugi pinantemanten sekalian dalah Bapak Tarmin ing tembe saged luar saking bebaya caketna kawilujengan pikantuk rejeki ingkang barokah saged nglajengaken sesrawungan anggenipun badhe ngayahi Brayan Agung samanggih. Para rawuh, para lenggah nyuwun pangapunten ing mbok bilih anggen kawula matur awit kala wau dalu niku tasih raosipun kirang sekeca badan kawula pramila mbok bilih anggen kawula matur wonten galap gangsul ing kawula matur wonten cawetipun matur pindah malih kula nyuwun agung ing samudra pangapunten. Puputing atur kula nderek santi Suradira Jaya diningrat lebur dining pangastuti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Rahayu sami ingkang pinanggih mugi Gusti tansah berkahayu dumateng kita sedaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pambagya harja kawilujengan ngaturaken wedharing ganta wigata sing sedya ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan ngantos paripurnaning pahargyan punika. Sangya para rawuh para lenggah kepareng saderengipun tata adicara tausiah Maidah Hasanah saking panjenenganipun Sanggarias Desita kang mijil saking laladan Wonokerto Bancak badhe anjengkaraken Sriat Mojo temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana pambusanan sak perlu hanglukir busana kanaritan. Dumateng panjenenganipun Ibu Desita wekdal sasana kahaturaken ing mbok bilih para kadang kaneman kanca wingking sampun siyaga samudayanipun ugi kepareng
badhe atur leladi dumateng ngersanipun para sagunging tamu sedayanipun sumangga.